Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Mas. Nggih. Lanjut dalu menika. Nggih. Dalu menika Mas. Wonten napa Mas dalu menika Mas? Dalu menika wonten lagu-lagu Mbak. Nggih, kula dikengken buka acara ngangge basa sing alus. Nggih, saged apa mboten nggih, Mas? saged nggih ngeten niki masalah acarane campur sari. Nggih biasane biayaan kan ngoten to Mas. Nggih, aja diguyu Mas. Nggih, juga matur sembah nuwun niki Mbak. Nggih, kali ngomong-ngomong kali Anugrah Channel. Oh, Anugrah channel boleh. Channel boleh. Anugrah apa mau? Anugrah video boleh. Yang di Jaini channel ya boleh. Kok Jaini? Lho jenenge Jaini kok. Ya aja jenenge to ya, paling enggak ya nganune kuwi. Iya, Mas ya diarani rene aja diobat abitne rono lho terus sampe nyuting sapa? Oh enek kae ya. Batin kok diobit-obitne rono lho apa gak mumet. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Dumateng para tamu. Para tamu, ya Mas ya. nggih. Selamat malam buat para tamu undangan. Aku ngomong ngono ya padine aku ya ra iso Masa? Ora ngerti artine to sampean. Blas. Aku ya ra iso. Jadi selamat malam aja buat para tamu undangannya. Selamat menikmati hidangannya sudah disediakan oleh tuan rumah tentunya. Sembari mendengarkan lantunan lagu-lagu dari Bima Production. Oke, monggo untuk Mbak Eka Sofara. Ninggal kangen karo sapa Mbak Ninggal kangen karo jenengan wis. Alhamdulillah rabbil alamin. Ngerti lah aku. Tinggal kangene sesuk ketemu meneh di acara yang sama. Beda dong. Oh, ya maksudnya sama kayak gini. Oh gitu. Di tempat yang berbeda. Tempat yang berbeda tentunya. Oke, dilanjut untuk Mbak Eka Sofara. Ninggal kangen.
Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Kula wedok wedi wonten tiyang niku dugi. Sinten Mas? Nika Haji. Haji sinten niku? Cek. Heh, wis haji kok. Nggih, supe kula namine. Lho. Mat, Sinten? nggih Mat Gober, nggih. Haji Mat Gober. Sugeng dalu Mas Sugeng Haji, dalu. Mas Haji. Pak Haji. Sugeng dalu, Haji. Nggih, ampun kestupan nggih mangke. Nggih. Ninggali lho nggih. Sing penting aja ninggal janji. Sing penting aja ninggal katresnan. Rapopo. Mboten. Aja. Ninggali Niku Mas maksudnya- sampean syuting Mas. Haji Maksudku Mat ki ninggali Gober. duit, Nggih. Mas. Aja guyu Pak, ketok untune entek loro. Lah nek Nggih. cendelone ya Mas. Nggih, ngapunten aja lali niki rencang-rencangnya kathah. Matur Mbak Nuwun Mas. Matur nggih, matur Nggih. sembah nuwun. Weh Jan, wis ketekan dulur lanang siji ado-ado ini Jan aku paling seneng. Nggih, Cik nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Dan piye to Mat, aku dulu awak malih grogi terus ora tau mok gowo gare. Ya, dan itu tadi dari Mbak Ika Sopora, satu buah tembang lagu. Dan ini tadi ada permintaan, sampai lupa ada kedatangan Mat Gober ini tadi. Dari tuan rumah. Ada Haji Selamat Jobet tuh bawakan lagu ke Monas kedua karena ayo monggo tentunya ini ada Mbak Mila Mila ya nanti